Nun. Kowe mau Mary to? Nggih. Mas Gareng tak pasangke Mbak Elisa Mary to. Tak ta, Le. Saiki tak ijoli. Saiki tak pasangke karo Gentari, padha dhuwure karo Mbak Elisa. Kanggo memperbaiki nggih. Seger, Cok. Nah. Sing joget khusus Gareng. Gentari nembang, Mbak Elisa sing joget. Ayo. Nah, Neno. Ayo. Sing cetha kendhange gamelane ngerangin seru pas jengleng. Ya, Gen. esok awan ning omah wis ora krasan. Alas. Oh, jenglenge pas tak tambahi 100 kene, Mbak. Matur nuwun Pak Bayu, mboten lo kak tambah kebak. Ya ampun lomone. Gareng ayo. Ayo, Gen. Esok awan ning omah tambahi 100 jenglenge pas kene. tenan lho Mas Gareng. Sing nyanyi Mbak Elisa, sing joget Gentari Genti. Ayo. Ya, nano ya. Jolembung, ayo joget. Ayo Mbak Elisa sing tebang, ayo. Eman yen nganti yo kang nyawa. Layang rasa wangsane ngapi. Wah, Kok ratas. kuwi disiki. Ati bang ketinggalan sih Leo. Kaya Gareng iki lho, Ayo coba kaya Gareng iki lho. Ngene lho tak contoh. Esuk awan neng. Pas.
Mas Iki 100. dite ya pas entek ya, Mas. Iya pas entek. Dite ya pas entek, wis pas. Kowe lagi tumon iki. Apa? Mas Bayu. Apa? Dalang kondang lho. Lah piye? Ketekan dia. Duit ki akeh tapi kan sing kese iki yo mung. Lah, nek bisa. Wis engko tak tutuke ning Paten Songo.